dalam rangka mencari ilmu agama daripada besok nek tuwek nangis oleh anake gak iso ngaji. Sampean buktekno kata-kataku yo. Lebih baik orang tua hari ini pisah sementara. Kaya sampean pisah sementara dalam rangka memperdalam ilmu agama. Dari maba nanti di hari tua nangis melihat anak-anaknya ndak bisa ngaji. Bisa sampean sampean nek ngrasakno dadi wong tuwa nangis nek ndelok anak maca Quran gak iso, sembahyang gak ngerti, selawat gak eruh. Buktekno gak ngantur kata-kataku yo. Dadi saya ndawi status lebih baik gitu. Gitu. Pisah sementara dengan anak dalam rangka mencari ilmu agama daripada nanti di hari tua kita menangis melihat anak-anak tidak bisa ngaji. Kalau tak kayak status itu, kalau nih wong cek sadar, cek gelem ngongkon anak yang ngaji, gitu. Jadi lebih baik kita pisah sementara dengan anak dalam rangka mencari ilmu agama loh ya. Daripada nanti di hari tua kita nangis melihat anak-anak tidak bisa ngaji, tidak sholat, tidak ngerti etika. Saya ke siapa-apa bisa ambil ibu, ambil bapak setahun, dua tahun, telung tahun mungkin ya. Gak apa-apa, tapi besok bapak sampean, ibu sampean guyu. Alhamdulillah, Qur'ane lancar, selawati enak. Ke masyarakat alhamdulillah mbok siji loro kokon protokol kok iso kabeh tahlilan. Bapak ibu senyum to alhamdulillah. Tuwek-tuwek wong tuwa guyu telu anake. Bayangno nek cilik-cilike anake dikempit ta ya to, dikeloni to, metu gak oleh, mondok gak oleh, ngaji gak oleh. Ya to, dimanja terus. Tuwek-tuwek anake gak iso apa-apa. Nangis bapak, ya to. Nah, sering kalau damel statur niku ben eling wong-wong lebih baik pisah sementara dengan anak dalam rangka mencari ilmu agama daripada nanti di hari tua kita menangis melihat anak-anak tidak bisa ngaji. Ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khilmu lan sifat aris. Aris niku lembah, lemah lembut. Sifat aris sudah diangkat oleh Allah. Wis gak ono wongku lemah lembut. Isine petentengan terus. Isine kudu ngamuk terus. Isine kudu emosi terus. Ini sudah hilmnya diambil. Sifat kasih sayang sudah diambil. Delok wong saken wis gak ono. Isine kudu ngamuk ae kudu dukaran nah ya ta. Jadi ku akhir zaman ini sampe tinggal di sekarang ya ta. Isine ibut masyaallah saling fitnah, saling menghujat, saling menjelek-jelek. Sing nopo dinane sifat aris lemah lembut sudah mulai hilang ya ta. Wal khairu lan sifat aris terus wayat jarulan pertelo jelas tampak fihim ing dalem nas apa aljalu kebodohan yang merajalela di masyarakat saat itu hari akhir adalah kebodohan. Jangankan Al-Quran hafat apal, kulhu gak apal, Fatihah gak entos. Ini ku akhir zaman. Naudzubillah min dzalik. Ya, pokoknya ingin ini, ya, masya Allah. Wa yusharulan pertelo fim in dalam nas apa ajalu kebuduan. Jadi merajalela arek cilik-cilik ngono kuwi. Takoni fardune wudu yo gak arep batal gak ngerti ngono kuwi. Wudu yo apa gak arep. Gitu. Ngaji Fatihah yo gak iso, alibatai. Dan gak kenal blas. Ngono ku merajalela. Tapi nek ilmu liyane agama umum macam-macam wae canggih-canggih. Arek lembut-lembut iso komputeran kabeh, ya ta, iso kabeh. Tapi mbok kongkon takoni fardune wudu pinten nak? 29.
Ya Allah, kata ini. Walfahsyurlan itu keelean. Wayat harulan pertolo tanpa fihim ing dalam nasopal jalu kebodohan. Walfahsyurlan kejelekan. Yang merata merajalela kebodohan dan kejelekan. Perilaku jelek. Juno-juno tawuran, kekiran. Wis. Ndak ono wong sing nutupi aurat jilbaban kaya sampean, gak usum. Rata-rata wedok-wedok kaosan cekak. Iki kasekan iki, kaos kutang, ngene to. Katoke cekak, kaose ku kutang. Medundung-medundung ngono ku, masyaallah. Halo. Ngono iki senengane Fadil iki. Masyaallah. Ya Allah, ya Allah iki. Paham, ini ku akhir zaman rambutnya di rem ya kape, potong kape. Numpake gak sekupi, gitu. Tiger, bangsa ngono-ngono dong, ngono. Ya trail, bangsa ngono-ngono gitu ya. Fiction, ngono-ngono dong. Suprahmo isin gengsi, ngono. Ambek katuan cekak, kawasan jiling ini gue anti rem ya. Gue bawa fiction, ngono ku tren akhir zaman. Wah, konek kaosi melorot titik konek gue ya kegeri ketok konek gue lho ngomong sot seneng aneh Fadil gitu ya sing bongso guri-guri dong ya Allah gitu diku ten zaman ha tapi sing notep aurat kata sahabat is gak usum dianyet apa kun apa kuni kuni sama kuntit kuno ketinggalan sepur Masya Allah. Apa hari ini kok jilbaban? Ngono. Wis dianggap ya apa ngono lho. Hari ini kok pakai jilbab, kok pakai daster. Wis. Kesekan pas. Niki jam fungsi namanya. Dina-dina teler, ngono wis. Judi sumbana, perzinahan ndembong-embong, ora ono ora nang hotel meneh. Lah hotel iki isin, nang tengah-tengah embong. Iya kaya wedus no. Nanti ngecek deh embong-embong no. Hei deh. Capatil, capatil. Hei capatil. Murah meriah. Embong-embong no kutawoto. Ya Allah. Iku fuksu namanya. Fuksu. Dikudo nang Fadil. Piro yu. Orang kata sekit. Repat deh. Ya Allah. Ini kisah mental. Kayak gini buktinya. Wayur faulan dihilangkan, diangkat minum saking nas abu al khayau sifat malu. Wei kamu izin belas, malu dah ada belas. Allah, gak duwe izin pak. Lanang cek, gimana kok? Dia embong embong deh. Jadi bersinan dia embong, pinggir pinggir embong ni. Gimana kok sih? Katuan cikak metu, anu kawasan kutang itu. Malu belas sama sekali ada. Ya semua lana wedok biasa ngono kuwi wis pinggir-pinggir rembung ngono. Niki karena sifat malu sudah nol, wis enggak ono blas. Gitu. Lha wong iso hati-hati ya wedok apa ora duwe izin. Iki gak ono izin. Iki sampean dengar. Wal amanatul kepercayaan, amanat sudah hilang. Arep gak ono wong sing kena dipercaya. Wayar syulan semebyar layar suran akeh boleh semebyar fihim ing dalem nas apa al kibu goro dusta cara saiki apa rek hoax gitu hoax iki lho ya iki apa ya wis mulai ngetok sithik-sithik sampe delok ya ta di HP kan tidak semua valid datanya. Enggak semua benar, hampir ya tekan dikatakan 50-50 lah nek iso hoax kabeh. Ya kab yo ono sing bener ono, tapi akeh sing berita durung jelas e diselus-selus. Ngoten akhire dawa gitu. Niki. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mana ni? Al-kibukhoro wal khianatu lan khina. Khianat. Tidak menyebar di manusia itu zaman akhir apa? Kedustaan, kekurangan dan apa?
khianat. Apa maneh? Wa ukuku waliden lan wani wong tuwa loro. Naudzubillahin wani wong tuwa loro. Iki wis biar. Ya ta, makne dipisui bapakne dijak gelut ya ta. Ing perut-perut golekno arit ya apa zaman akhir. Iku wis masyaallah. Ya mulane kita dingajekno di pondokno rek. Jaga sampai kaya ngene kuwi ya. Dek dadi apik. Ambek tiyang sepuh sae, ambek ibu sae, bapak sae, keluarga sae. Ku bedane ngaji ambek sing mboten ngaji. Mulane sampean jaga niki supaya kok gak masuk nang akhir zaman ya. Wa ukuku waliden lan wani wong tuwa loro wa qati'atul arham lan medhot sana. Lan medhot sana, mutus keluarga. Wis gak arep dulur, paklik pakde radoyan ya ta. Budhe bunsi ana kabeh radoyan. Ya ta petu yo gak anu, yo yo gak moro cara wong desa wis gak arep lah. Hidupnya apa sendiri. Gimana nih? Waktu amalan dawane ngamun sing akeh panjang lamunan dawane angen-angen. Wow, isine apa? Menghayal. Lho menghayal. Nek sing lanang menghayal istrinya cantik sempurna. Ya to wong tuane sugih sing lanang. Sing wedok menghayal istrinya ganteng pos besar. Artine jauh sempurna kabeh. Lali nek manungsa diciptakno saling melengkapi. Dia lupa, rupane lupa bahwa manusia iku oleh Allah dijadikan saling melengkapi. Nek jenenge saling melengkapi rek ndak ono sing sempurna. Paham nggih? Dijadikno saling melengkapi berarti tidak ada yang sempurna. Sing lanang titik mesti ono cacate. Dilengkapi sing wedok. Sing wedok titik ono cacate dilengkapi sing mintanya ideal kabeh. Sing wedok minta laki yang ideal. Sing lanang minta istri yang ideal, cantik kan. Lali nek Gusti Allah nyiptakno menungso saling melengkapi. Mesti ono rek. Ya to, min plus mesti ono. Oh, plus tolak malaikat. Ya to? Min tolak setan. Nah, menungso ya min plus itu. Saling melengkapi. Nanti ojo ngelamun terlalu ideal loh. Mbok sampai ya lo perawan tua sampai Joko tua gak oleh-oleh. Boleh selalu targetnya selalu ideal. Harus sampean tahu bahwa Allah menciptakan itu saling melengkapi. Nek bahasa saling melengkapi berarti masing-masing ada kekurangan. Iku sampean catat. Paham ya ndek ya? Macam guyumu iki serius lho iki. Aku serius ora guyon tenan. Kon iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim. Wa rahmatan wa rahmatan wa rahmatan. Al-Fatihah.